Mas. Iya no kisun. Antosan sayang. Aja ado-ado bokat kulane pengen dikawin. Khusus kanggo Bundarian sing anu ning Arab Saudi Jeddah. Mas. Madep mene gak sayang. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Halo juga. Khusus kanggo apa mungkin bisa urip bebarengan sampai kagok berarti wonge akeh rintanganane akeh alasan duwe anak lan rapi ayo disawer nih kakang saking sinten Mimi Andi oh sayang Mimi Andi oh sayang Mimi Andi Ajawati kakang masih tetep sayang Mimi Andi bener Mimi Andi Mimi Andi mana sayang ayah Bima kanggo sahabat Nokila tanggung jawab sampeyan Nokina ayah Bima terus ayah Bima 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 Mamai Aula Mas Junet Mamai Aula Mas Junet Mas Junet Mas Junet Mamai Aula Mas Junet Mas Junet Mamai Aula awan bengi janji kakang nek anti pun mama topik ora bakal nurut mame topik terus Junet Mame yang punya topik kersem mame Junet iki sing duwe kersem Mas Junet sing duwe asal kersem laksana mama iki mama topik Ayo disambung maneh. lagan pangasra mame topik Go maklum aku lagan Auna. kakang duwe Mame Auna. anak rapi tapi kepriben Mame yen ora Auna. bisa kelanengan kakang Auna. paling sayang kakang im wis duwe rapi kakang im siji yen pengen dikawin mimi andi lamun bener emang Mas Junet beneran sayang Mas Junet Bundane Depi. tanggung jawab Bundane Depi. sampeyan kanggo sapa Dane Depi Ayah Gina Bundane Depi. Gina Masya Allah Ampura Ayah Gina Ayo Bunda disambung. Gina Ayah Gina Mimi Andi Ayah Gina Mimi Ayah Andi. Gina Ayah Mimi Gina Andi Ayah Gina Mimi Ayah Andi. Gina Tobat. Ayah Gina Ayah Gina Ayah Gina Ayah Gina awan bengi janji kakang tek anti Oh iya orang iya Sabar. pengen nurung ganti kanggo Ang Ain alah orang lima papa nijar asal laksana papa nijar diwayung kulagan pasrah papa nijar maklum aku lagan ngerti nokina wis duwe kanggo tapi kepriben Mimi nokina Bunda bisa Depi. kelanengan Depi wis lawas hubungane wis terlanjur segalane kanggo sahabat ya ayah Gina Mama ini yen pengen
Presiden Papa ini jar Papa ini jar Papa ini jar Papa ini jar lamun bener emang lan bener aya nijar Bapak nijar tanggung jawab sampean ngane akeh alasan duwe anak lan rapi Bapak nijar ngomong piwat kanggo Mimi Endi Bapak oh sayang Mimi Andi aja watir kakang Mas tetep sayang matur suwun serombongan panitia Bapak Netopi.